semanten ugi katur kulawarga ageng Kang Hamengkukarso Bapak Ibu kepareng lenggah wonten ing palenggan sekawit sumangga lan matur nuwun dene panjenengan sedaya sampun kersa paring pakurmatan mangayu bagya rawuhipun kadang kulawarga ageng calon pisan. Tentunya akan dibantu, ditata dan juga diarahkan oleh rekan-rekan dari Luna Nova Wedding Organizer. Dan kami sampaikan juga Bapak Ibu beberapa saat lagi untuk rangkaian acara pasrah panampi ataupun seserahan akan segera kita mulai bersama. Sampaikan untuk segenap keluarga yang kami hormati, mohon berkenan untuk tempat duduk yang depan bisa diisi terlebih dahulu agar nantinya bagus jika akan didokumentasikan. Mulya sumangga hamiwiti lampahipun adicara ing rikalangan enjing menika kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing salam karahayon rahayu sagung dumadi. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, ing antawisipun pratandha agungipun Gusti inggih menika hanyipta pasangan utawi jodoh saking kawulanipun piyambak supados rumaos ayem lan tentrem anggenipun gesang bebrayan marmo dipun tuwuhaken raos tresna lan asih saestu ingkang kados mekaten minangka pratandha agungipun Gusti tumrap kawulanipun ingkang rumaosi lan jumbuh kalian krida ingkang ginelar ing mangsa kalenggan samangke anenggih adicara pasrah panampi kalajengaken akad nikah ing antawisipun calon temanten saringgit anenggih Risang Hayu Arin Febriana Andriani Atmojo Putri saking panjenenganipun Bapak Andriatno dalasan Ibu Tri Ratini ingkang badhe dhaup palakrama kalian Romo Mas Buslan Sidik Nurlawan Atmojo kakung saking panjenenganipun almarhum Bapak Slamet Wiono dalasan Ibu Setyawati Mainningsih lan sagung para rawuh ingkang winantu pakurmatan Gulang Tepang Gladi Waluh kula Rio Wahyu Sandi makarya sesarengan para kanca saking Luna Nova Wedding Organizer ingkang badhe handhiraken lampahipun pahargyan ing rikalangan enjing menika lan saderengipun dumateng ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang kinabekten mirungganipun dumateng ngarsanipun ingkang Hamengkukarso Bapak lan Ibu Andriatno semanten katur keluarga kadang calon pisan ingkang winantu pakurmatan inggih menika keluarga saking almarhum Bapak Slamet Wiono dalasan Ibu Setyawati Mainningsih ingkang winantu pakurmatan lan para tamu kakung saha putri ingkang bagya mulya. Bapak Ibu kapurwakan kanthi bismillahirrahmanirrahim miwah puja hastungkara mring ngarsane Gusti ingkang hamurbeng dumadi. Pamuji syukur awit sampun kepareng Allah Subhanahu wa taala ingkang paring sit nugraha ingkang tanpa pepindhan inggih awit menika kula miwah panjenengan ngrumaosi sami-sami jejering titah pramila sumangga suwawi kula dherekaken tansah tumungkul mangesti tunggal dumateng sahandhap pepadaning Gusti ingkang hamurbeng bawana. Datan katelompen sholawat dalah salam tansah katur dumateng jalma pinilih mustikaning jagat hanenggih Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun antu-antu syafaatipun benjang ing yaumil kiamah. Para rawuh ingkang badhe mulya Bapak Ibu ingkang kinurmatan tinata titi gatining penganggit sumangga hanapak laksi taning gati ingkang kaeka hanenggih pambuka pinuka kanthi ndedonga sesarengan anut
kapitadosan ingkang rinasuk kula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ndedonga sesarengan cekap mugi kanthi waosan puji pantumur rahayu saking Bapak Ibu para kulawarga saged handayani satemah lampahipun adicara ing kalangan enjing menika wiwit saking purwa madya lan wasana saged lumampah kanthi gangsar wilujeng nirting sampe kala. Tumuli salajengipun para rawuh ingkang kinurmatan boten keladuk anggen kula matur adicara badhe kalajengaken kanthi wedharipun pambagya harja wilujeng dene ingkang kepareng nyarirani minangka juru wicara pambagya harja wilujeng katur dumateng ngarsanipun ingkang kinurmatan Bapak Sucipto Sarjana. Oke, siap. Ya, ya. Di sini ya, Mbak? Om, suruh videoin ya, Om. Videoin Mbak itu. Dito Mbak itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa Mbak Abi, billah. tiga video Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika Oh, lah Mas aku. wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mugi sing hormating Gusti Kang Pepingsan tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi mahanani tentrem rahayu. Nuwun dumateng para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang saestu ana ing pamawas saha ledha ing pitutur ingkang kula peteni. Dumateng para pangemban pambating projo satriyaning negari ingkang kinarya pangayom sopandam pantoming para kawutasih ingkang pantes kinurmatan linangkung dumateng Baraya Agung keluarga almarhum Bapak Slamet Yono saha Ibu Setyawati Mainningsih saking Wewengkong Semarang ingkang saestu luhuring budi sagung para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan. Saderengipun kula nyuwun pangapunten wonten kula sampun kumawani ngadeg wonten ngaso panjenengan sami inggih awit kula minangkani pamundhutipun ingkang hamugati Bapak Andriatno dalasan Ibu Tri Ratini kang sepatus matur wonten ngaso panjenengan sedaya. Ingkang sepisan wonten keparipun sumangga kula dherekaken sareng-sareng munjukaken raos syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar kanugrahan ingkang mawurahan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sholawat lan salam mugi-mugi tansah kaparinga dumateng junjungan kita mustikaning bawono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah pitulunganipun wonten ing dinten akhir samangke. Ingkang pingalih kula ngaturaken pambagya kasugengan saha ngaturaken ageng pangpun kang tanpa pemindhan awit rawuh panjenengan sedaya sak perlu kula suwuni tambahin donga pangestu tumrap Gendo Ayu Arin Febiana Andriani nunjih Atmojo putri kinasihipun Bapak Andriatno saha Ibu Tri Ratini ingkang badhe gesang bebrayan kaliyan Nak Mas Gusla Sidik Nurlawan nunjih
atmojo kakung kinasipun almarhum Bapak Slamet Yono saha Ibu Setyowati Mainningsih. Surabaya. Ingkang kaping 3 mbok bilih anggen kula nanggapi rawuh panjenengan sedaya kapenggalih kirang dadosaken sajuling penggalih so kirang trep manggaing tata trapsila pramila kula nyuwun pangapunten. Sedaya wau kawengku awit saking cupeting kawontenan. Ingkang saderengipun keluarga Bapak Andriano ugi ngaturaken ageng pangun dumateng sanak kadang tangga tepalih saha sinoman ingkang sampun paring pambiyantu dumateng bot repotipun keluarga. Bapak Andriano ben saged caos piwales dumateng saen panjenengan sedaya namung ndedonga mugi-mugi Gusti Allah paring pintu arupi ganjaran ingkang sah kalangkungaken dumateng panjenengan sedaya. Pungkasane ngatur sumangga kasekecakna anggenipun lenggah ngantos purnami bahagian wonten ing ari kalenggan siang menika. Kupat duduhi santen mbok pilih Pak kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belanja menyang pasar legi. Cakep. Ketemu Joko numpak Mercy. Cakep. Ingkang masrahaken asmanipun Bapak Ahmad Riyadi, mugi bagya mulya kathah rejeki. Amin. Menika setunggal parian 50.000 Bapak. Hahaha. Tak cakep. Guyon mari kena nggih Bapak. Dene salajengipun para rawuh ingkang minantu pakurmatan menggah menapa ingkang dados pangandika saking Bapak Ahmad Riyadi kala wau tumuli badhe tinanggap dening panjenenganipun ingkang kinurmatan juru wicara panampi hanenggih Bapak Sujarwo. Pramila katur Bapak Sujarwo lan ingampingan dening Bapak Andriatno dalasan Ibu Tri Ratini kula sumanggaaken. Ingkang sinutarsa sayekti ambek utama dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Riyadi minangka martu tundhaka saha duta saraya saking panjenenganipun Ibu Setyowati Mainningsih lan ugi sedaya rombongan saking Semarang ingkang saestu sanget kula hormati. Mriginipun dumateng panjenenganipun Ibu Setyowati Mainningsih ingkang tansah sinubaya pakurmatan. Sagung para rawuh kakung sumawon putri ingkang dahat kula hormati. Sholawat salam kita tansah dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang siang pantoro dalu tansah kula lan panjenengan sedaya antu syafaatipun ngantos dumugi wonten ing dinten yaumul kiamah sangke. Amin. Saderengipun kula lajengaken atur langkung rumiyin monggo kula dherekaken. Kula lan panjenengan sedaya tansah nunjuk saha ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng paring rahmat, paring hidayah saha nugrahanipun saengga wonten ing titi wanci menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kaparingan kawilujengan. Mugi-mugi kawilujengan saha tansah kajibu lan kasarila dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Kanthi nyuwun ageng pangapunten dene kula kumawani maju kanthi ngadeg nabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ijih wonten sak ngajenging panyuruh swara ing masa waca
kalenggan punika kula kapatah minangka sulih sarira saha talaning basa saking anak kula pun Andrianto lan ugi Ibu Tri Ratini ingkang supados matur wonten ngarsanipun Bapak Ahmad Riyadi ingkang supados nampi pasrahing calon temanten kakung saha syarat sarana miwah upakarti minangka jangkeping tata cara palakrama. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kula hormati, langkung rumiyin boten kesupen panjenenganipun Bapak Andrianto dalah Ibu langkung rumiyin ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk dumateng ngarsanipun para sesepuh lan para pinisepuh sedaya ingkang salajengipun mugi kepareng lan nampi salam taklimipun Ibu Setyawati Meningsih kang diatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdini salajengipun wonten ing kalenggan punika Ibu Setyawati Meningsih lumantar Bapak Ahmad Riyadi sampun nganti putra kakungipun ingkang asesilipun anak Mas Bagus Gusla Sidik Murlam ingkang badhe dipun pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Andrianto ingkang sampun sinartan uberampe syarat sarana miwah upakarti ingkang awujud angka setunggal pisang sanggan lajeng angka kalih emas ingkang awratipun gangsal 11 gram lajeng logam mulia ingkang awratipun 12 gram redono utawi arta ingkang gunungipun wonten 2 yuta selangkung rupiah. Mugi-mugi ingkang kula serat menika boten-boten ingkang kelebihan. Lan tasih boten syarat sarana sanesipun ingkang boten kula serat ing antawisipun oleh-oleh utawi menika kagem kangge pasederekan mugi-mugi mangke ing antawisipun keluarga saking Semarang kaliyan Getas Sleman sageta rumaken. Amin. Ingkang salajengipun mugi dadosna ing pamirsa dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Riyadi dalam rombongan saking Semarang. Bilih anak Mas Bagus Gusla Sidik Murlam injih putra kakungipun almarhum Bapak Slamet Biyono dalah Ibu Setyawati Meningsih ingkang pidalem wonten ing Jalan Puspojaya Selatan, Semarang Barat, Kota Semarang, Provinsi Jawa Tengah. Ing samangke badhe kadhawuhaken kaliyan Genduk Ayu Arin Febriana Andriani injih putra putrinipun Bapak Andrianto dalah Ibu Tri Ratini kanthi wanci sak paripurnaning adicara pasrahing calon temanten kakung punika injih wonten ing dinten Minggu Kelima Surya kaping 12 wulan Desember warsa 2000 selangkung samangke kirang langkung tabuh 11 siang punika. Sedaya kula wau samangke badhe midherek sartataning syariat agami Islam. Pramila saking menika
panjenenganipun Bapak Andrianto dalah keluarga. Boten kesupen tansah nyuwun gungan, nyuwun tambahin pangestu dumateng para bapak saha ibu ingkang rawuh wonten ing kalanggan punika. Mugi-mugi lak adicara ijab kabul samangke saged lumampah kanthi rancak kalis tulus lir ing sampika. Lan mugi samangke temancen sariyut anggenipun mangun dalwisma ingkang dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ingkang salehipun dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Riyadi lan mugi rombongan saking Semarang. Enggo bilih sak paripurnaning adicara samangke badhe ngersakaken kundur saestu panjenenganipun Bapak Andrianto sekalian garwa namung ngaturaken sugeng kundur. Mugi-mugi tindakipun saking papan mriki ngantos dumugi ing dalemipun piyambak-piyambak ing Semarang samangke tansah manggih rahayu kalis nir ing sampika. Amin. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kula hormati, mekaten saha semanten anggen kula matur. Mbok bilih pinanggih ing lepat kula matur kanthi tata rakiting basa ingkang kirang tumata. Tuwin surah bawa kula ingkang kirang subasita. Mugi kepareng kula angaturaken jeneng sira Raden Janur isi buku. Apranto yen wonten lepat kawula. Ing wasana wekdal saha sasana kula kudharaken dumateng sedherek pranata adicara ingkang asta denta wasananing adicara. Kanthi panutuping atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaptur panjenenganipun Bapak Sujarwo lan kanthi kaptuk ruruh manis Amanwara. Pangandika saking Bapak Sujarwo kala wau hamungkasi adicara pasrah panugi panampi dene salajengipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan adicara tumuli badhe kalajengaken kanthi lung tinampi upa rampe upa karti piniji. Sumangga kasuwun kepareng para kadang saking Luna Nova Wedding Organizer ingkang kepareng badhe hamrat titisaken lampahing lung tinampi upa rampe upa karti kanthi piniji. Dene ingkang sepisan sumangga sami-sami dipun priksani inggih menika saking panjenenganipun Ibu Setyawati Meningsih hamasrahaken tondo tresna katur panjenenganipun Ibu Tri Ratini ingkang awujud pisang sanggan gedang raja gedang ayu. Saestu panjenengan sedaya sampun pirsa punapa werdinipun pisang sanggan menika. Pisang sanggan den gegadang manggih raharja lan rahayu, mugi tansah angepaki jroning pahargyan jroning kulawarga saking risang temanten sarimpit. Dene salajengipun Bapak Ibu ingkang minangka ing pakurmatan tumuli kalajengaken saking Bapak Sutarman amasrahaken tondo tresna lan asih ingkang awujud redana katur Bapak Andriatno. Salajengipun kepareng lenggah wonten ing palenggan sekawit Bapak Ibu ingkang bagya mulya rehning petugas saking kantor urusan agama Kapanewon Gamping Kabupaten Sleman inggih sampun kepareng rawuh
tumuli adicara badhe kalajengaken inggih menika akad nikah utawi ijab kabul ing antawisipun calon temanten sarimbit. Nanging sadèrèngipun adicara akad nikah ijab kabul dipun wiwiti, sumangga kasuwun kepareng inggih menika Raka Mas Gusla Sidik Nurlawan kepareng jumeneng langkung rumiyin hanglorot utawi hanglolos wujuding curiga utawi dhuwung. Sumangga kasuwun kepareng Raka Mas Sukaja hanglorot curiga utawi dhuwung kang den agem dening Mas Gusla kanthi kepaing raos pangati-ati kanthi lon-lonan lorot curiga utawi dhuwung pralambanging kasantosan kadigdayan. Salajengipun kepareng Raka Mas Gusla nyuwun idi palilah nyuwun pangestu langkung rumiyin dhateng tiyang sepuh kekalih ingkang sampun hanggula wentah ingkang sampun paring sin katresnan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi lon-lonan lumantar pangestu saking bapak lawan ibu ingkang menika ingkang saged handayani mangaribawani tumrap gesangipun calon temanten sarimbit. Sumangga kepareng Ibu Setyawati Mainningsih paring panjurung donga pangestu dhateng putra kinasih Hanenggih Gusla Sidik Nurlawan ingkang sekedhap malih badhe hanindakaken dawuh palakrama inggih menika kaliyan Arif Febriana Andriani. Tumuli salajengipun dipun kanthi dening tiyang sepuh kekalih tumuju ing palenggan inggih menika wonten ing majelis akad nikah ingkang sampun piniji. Salajengipun kepareng Bapak Sutarman Dalasan Ibu Setyawati Mainningsih tumuju ing palenggan sekawit lan Bapak Ibu ingkang bagya mulya sadèrèngipun adicara akad nikah dipun wiwiti badhe katimbalan setunggal baka setunggal paraga akad nikah lan salajengipun sumangga katur panjenenganipun wali nikah inggih menika Bapak Andriyatno kepareng Bapak tumuju ing palenggan akad nikah ingkang sampun piniji. Lan salajengipun para rawuh ingkang minangka pakurmatan Bapak Ibu panjenenganipun Bapak Andriyatno badhe maringaken sangsangan utawi kalung sekar melati atur calon temanten kakung inggih menika Raka Mas Gusla Sidik Nurlawan pinaringan sangsangan utawi kalung sekar melati ingkang pangajabipun mugi ing tembenipun calon temanten kakung sageta hangaromaken asmaning kulawarga kang pindhane kadya dene arum gandaning sekar melati kanthi lon-lonan Bapak sumangga bismillahirrahmanirrahim paring panjurung pangestu dhateng calon temanten kakung ingkang mawujud ing sangsangan sekar melati utawi ing kalung sekar melati. Semoga salajengipun kepareng Bapak Andriyatno Dalasan Raka Mas Gusla Sidik Nurlawan kepareng tumuju ing palenggan majelis akad nikah. Dene salajengipun kasumanggaaken inggih menika saksi saking calon temanten sarimbit kawiwitan langkung rumiyin saking saksi calon pinanganten putri inggih menika ingkang kinurmatan Bapak Heri Prastowo. Sumangga Bapak Heri Prastowo kepareng tumuju
ing palenggan majelis akad nikah. Lan tumuli salajengipun sumusul dening panjenenganipun saksi saking calon pinanganten kakung ingkang kinurmatan Bapak Sutarman, sumangga Bapak. Semarang 1, Sleman 1. Lan boten kesupen datan kata lompen khori utawi pembaca kalam ilahi inggih menika sederek Lukman Hakim, sumangga kepareng nyawiji wonten ing majelis akad nikah. Sepisan malih kepareng ngambaliatur inggih menika khori utawi pembaca kalam ilahi inggih menika sederek Lukman Hakim, sumangga kepareng tumuju ing majelis akad nikah lan semakluki katur petugas kantor urusan agama saking Kapanewon Gamping Kabupaten Sleman aturi sugeng enjing sugeng rawuh Bapak. Sumangga salajengipun kepareng tumuju ing palenggan ingkang sampun piniji. Oh. Lan Bapak Ibu para rawuh ingkang kinurmatan, nuwun sewu wonten ateges nilar tata krama saha suprasita bilih saderengipun adicara akad nikah dipun wiwiti. Nuwun sewu katur Bapak Ibu ingkang hangasta wujudipun handphone utawi alat komunikasi saged dipun ewahi ing mode silent utawi getar. Dene salajengipun ingkang badhe mundhet gambar foto utawi video cekap saking palenggan piyambak-piyambak. Lan ingkang pungkasan ambek bilih ing mangke tembung sah sampun kaucap dening para saksi. Bapak Ibu nuwun sewu boten dipun keparengaken tepuk tangan nanging sumangga dipun gantos kanthi maos kalimat tahmid nggih alhamdulillahirabbil alamin. Kembali kami sampaikan untuk segenap keluarga yang berbahagia, Bapak Ibu yang kami hormati, tanpa mengurangi rasa hormat kami bagi segenap keluarga yang membawa alat komunikasi, handphone dan sejenisnya, mohon untuk bisa diatur atau disetting dalam mode silent ataupun getar. Berikutnya bagi yang ingin mengabadikan momen baik memfoto ataupun memvideo, monggo kami persilakan. Namun demikian kami cukupkan untuk berada di tempat duduk masing-masing. Dan yang terakhir, apabila kata sah telah terucap dari kedua saksi, hadirin dimohon untuk tidak bertepuk tangan tetapi bersama-sama kita ganti dengan mengucapkan kalimat tahmid yaitu alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya untuk memandu dan juga membimbing prosesi akad nikah atur panjenenganipun petugas saking kantor urusan agama Kapanewon Gamping Sleman Pulau Sumanggaaken. وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ألف بين كسلا ستك برلوان وأرن فبريانا أندرياني كما ألفت بين ديني والماء وألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وسيدتنا خديجة الكبرى. اللهم طول أمورهما وصحح جسادهما ونور قلوبهما ووسع رزقهما واجعل بينهما مودة ورحمة وارزقهما ذرية طيبة واجعل حياتهما زيادة في كل خير إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله. Dari mempelai wanita dan sebuah janji suci telah terukir
mengikat dua hati dalam satu ikatan abadi, sebuah bahtera rumah tangga yang siap berlayar, dan tibalah saat yang paling dinantikan, momen penuh sukacita. Perkenankanlah kami mengajak Bapak Ibu semua untuk bisa berdiri sejenak. Bersama-sama kita mengarahkan pandangan ke pintu gerbang kebahagiaan. Dan marilah bersama-sama kita sambut dengan senyuman terhangat untuk kehadiran dari mempelai wanita Ari Febriana Andriani. Ini kan lebih urusannya siapa nih amplop itu? Urusannya kan gue. Iya ya, urusan. Dengan keluarga yang berbahagia, kita saksikan bersama kehadiran mempelai wanita Ari Febriana Andriani. Dan pada detik yang penuh keberkahan ini, di bawah naungan rahmat dan ridho Allah SWT, telah sah terucap sebuah janji suci, sebuah ikrar agung yang mengikat dua hati, menyatukan dua insan dalam satu ikatan pernikahan yang suci, kokoh dan diridhoi Allah SWT. Dan Mas Musa perlahan-lahan Udah ngapain gitu ya? Nah, udah mulai gitu, ngapain gitu. Ngapain? Ayo barengan itu tutik. Tutik siapa? Tutik ini kering. Kering. Oh, tuh. Oh iya iya. Role gue nih. Oh, loro gue. Apit mana? Malu ya. Pantes. Saya Ora iso gimana? karena itulah Kemungkinan bisa kok. yang akan membawa Kemungkinan itu belajar bisa. menuju ke surganya Allah SWT. Tuh yo kon nganu wae kon nama wae ngopo? Apa? Cuma sakit dulu. Tapi sih ya. Boleh lebih mendekat kepada Mas Gusa. Dan bismillahirrahmanirrahim, Mas Gusa pada hitungan ketiga boleh sambil dibalikkan badan dengan perlahan-lahan. 1, 2, dan 3. Dengan telah terucapnya lafaz ijab qabul yang begitu hikmat, maka hari ini bukan hanya menjadi tanda dimulainya sebuah rumah tangga, namun juga menjadi titik awal dari sebuah perjalanan panjang tentang pengabdian, tentang kesetiaan, tentang perjuangan, serta tentang cinta yang akan terus bertumbuh. Silakan Kak Ari boleh ceritakan dari Mas Gusa dengan perlahan-lahan mengharap ridho dari Allah SWT. Dan selanjutnya dipersilakan untuk Mas Gusla boleh digandeng mesra istri tercintanya untuk bisa menuju ke tempat duduk di majelis akad nikah. Kedua mempelai akan berjalan perlahan-lahan menuju ke majelis akad nikah bertahtakan cinta. Disilakan Kak Arif dan juga Mas Gusla bisa melangkahkan kaki menuju ke tempat duduk majelis akad nikah.
selanjutnya Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, monggo kami persilakan berkenan bisa menempati tempat duduk kembali. Matur nuwun Bapak Ibu telah berkenan menyambut bersama kehadiran dari mempelai wanita yaitu Arin Febriana Andriani. Akan tentang dua insan yang bersedia saling menyempurnakan, bukan tentang siapa yang paling benar, tetapi tentang siapa yang paling mampu memahami dan juga memaafkan. Dan hari ini, hari yang spesial ini, kedua mempelai telah memilih satu sama lain untuk berjalan bersama dalam satu ikrar suci sepanjang usia. Bapak Ibu segenap keluarga yang kami hormati, boleh bersama-sama kita saksikan yaitu prosesi penyematan cincin pernikahan di jari manis sebelah kanan. Cincin kalau dalam bahasa Jawa bisa disebut dengan ali-ali. Ali-ali sendiri mempunyai makna yaitu ojo nganti lali, jangan sampai lupa bahwa di antara kedua mempelai yang telah terikat janji suci, janji untuk saling mencintai, menyayangi, menguatkan dalam mengarungi bahtera rumah tangga yang tentunya penuh dengan warna. Ali-ali atau kalau dalam bahasa Jawa kromo bisa disebut juga dengan sesumbe. Menika pangajabipun mugi risang temanten saringin boten kesupen. Bilih sampun tinang sulat ing polografi suci, mugia dados lantaran dados sarana pangiketing raos pangiketing dados satemah gesang bebrayanipun risang temanten saringgit tansah nuhun ing reh kautaman boten singlar saking angger-angger paugeran ingkang sampun gumantung saking panjurung donga pangestu saking bapak ibu ingkang sampun paring pangestu dhateng risang temanten saringgit lan kepareng ngaturi uninga bilih sasampunipun menika adicara badhe dipun pungkasi nanging bapak ibu sampun kuatos bilih ing mangke sesi foto keluarga besar sampun kacawisaken wekdal ingkang mirunggan. Sudah kami sediakan waktu khusus untuk Bapak Ibu bisa berfoto bersama dengan kedua mempelai, yaitu pada saat acara resepsi pernikahan dimulai. Awit saking menika, maka dari itu kedua mempelai beberapa saat lagi badhe lukar lan gantos busana pramila sinambi hangrantu sinambi nyerantos Bapak Ibu kasumanggahaken hangresepi pasugatan dahar siang ingkang sampun jumawis wonten ing sasana buka lan menika kapratitisaken akan dibantu ditata dan juga diarahkan oleh rekan-rekan dari Luna Nova Wedding Organizer lan semanten ugi anggen kula ngacarani saestu kathah kalepatan kirang pono ing reh Subasita basa tuwin sastra keparenga habedah tirtaning kawicaksanan hambuka wiwaraning samudra pangaksama lan pungkasanipun atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam gedung pernikahan dan juga menuju ke tempat duduk yang telah disediakan. Sekali lagi Bapak Ibu segenap keluarga yang masih standby, yang mungkin masih berada di luar dari gedung pernikahan, Bapak Ibu monggo kami arahkan berkenan untuk bisa masuk ke dalam gedung pernikahan.
karena beberapa saat lagi untuk rangkaian acara panggil pengantin dari kedua mempelai akan segera kita mulai bersama. Maka dari itu kami mohonkan berkenan untuk segenap keluarga bisa menempati tempat duduk yang telah disediakan. Sanggan pisang hanampi pisang sampun sawego hanampi pisangipun pisang kemanten saling pisang sanggan eka sami lampahi adicara adat kerobongan ingkang kawiwitan langkung rumiyin kanthi tampa kaya lamun to kaajab mugi tansah manggih rahayu.